niki nggih pon saged. Ketinggal mboten, Pak Bu? Mboten, ayo jumeneng, ayo. Monggo Mbak Elisa, menika panyuwunan mboten menapa-menapa. Nggih. Kula tetep niki menghormati senior-senior kula. Ya, mboten kepenak. Agak miring enggak apa-apa. Agak miring enggak apa-apa ya. Aku menghadap ke kamu apa ke Pak Mariono? Alhamdulillah nek menghadap kula. Kula menghadap ke mana niki mboten kepenak nek ngaten niki nek kula madhep Pak Mariono nek ngaten niki. Nek ngaten niki nak. Alah, alah. Ya. Lah lah lah. Alhamdulillah iso nyawang ngarep mburi aku angger ngalor ngidul ngono kuwi. Monggo sing jenenge Mbak Elisa kuwi ya Mak. Piye nduk? Piyayi wis kondang wis laris gek iki monggo sambatan. Ha to. Sambatan aku ora kaya apa-apa. Lah iki lho. Iki ngene nduk, tak dunungke. Pripun? Seorang seniwati utawa seniman yang mencintai budaya, mencintai kekerabatan, kekeluargaan, kalau mongso malah nek sambatan ki dipengki. Nah niku malah momen-momen yang ditunggu. Momen-momen untuk kapan toh aku iso? Iya, untuk silaturahim leres Mbak Elisa. Wong ya kancane len ngewangi jaman semono ya ora kurang. Perkara tanggapan insyaallah waktu-waktu yang akan datang lebih banyak. Amin. Nggih ngaten keporo nek iso rene iki ya nyumbang ngono lho ora kok njaluk ngono ora nek iso. Oh nggih, matur nuwun menawi badhe nyumbang. Monggo. Monggo Mbak Elisa iki begitu tak telepon Mbak pas online tanggal 18 November selomboten. Saya lihat jadwal dulu ya Pak Ono. Oke. Okay. Kosong ya Pak Ono. Wah, jenengan tak sambatan dalam kula pripun? Oh iya, siap. Sambatan iki ora napa-apa ne, Mbak. Ya pokoknya saya berangkat. Ya sesuk tetep aku nyangoni 5 juta. Pokoknya haram. Saiki nek hukume nyangoni pun niku haram. Oh. Boten enggak akan saya terima. Keporo kula malah sik nyangoni nek iso. Tepuk tangan kanggo Mbak Lisa. Oh alah kere. Nan wis alhamdulillah pokoke. Ucapan terima kasih yang luar biasa kagem panjenengan ngatosi. Wah, kula niku malah remen saged sowan mriki wonten semoyo wong sampun dangu ngaten nggih. Terakhir tahun berapa nggih kula mriki? Damel film niku nggih. Dalam mboten niku kula tilik anu simbok niko kali Mbak Tatin. Kayaknya tahun lalu ya Mbak Wahyu. 3 tahun yang lalu. Kok 3 tahun yang lalu? Ketoke. Oh, tapi nih. Sebelumnya berapa? Tapi dereng weruh niki. Ampun apa dereng nggih? Niki belum selesai seperti ini pendopone jebul ya wis duwe elok. Niki lek kula gawe niki. Jenengan apa bojo? Kula kalih bojo. Anu Mbak Elisa, menika wau anak kula nika Sumirah nika. Undang-undangane Semir nika. Nika Sumirah. Mir kula ngaten. Niku pun jlentrehke menawi pendopo menika yasanipun kadang semoyo putranipun Mbah Boyem ingkang lenggah wonten Osaka. Wonten Osaka Jepang. Mas Rofit Ibrahim. Kakaknya Bu Wahyu yang menikah dengan Mbak Hiromi Sasaki ingkang lenggah wonten Jepang. Oh ngaten. Nggih, luar biasa. Berarti iki yang ngatasé wonten mriku ning wonten mriki kagungan pendopo ngaten. Nggih, pramila nggih pesenipun nek ana pagelaran apa wae ning pendapaku wajib streaming lho. Oke, luar biasa biar ditonton dari Jepang juga. Dari Osaka. Berarti nama pendopo ini adalah pendopo Kaboyeman. Kaboyeman. Junjung asmane Ibu Boye. Sing perapatan sampaan niku ngidul niku pendopo Kasumaryanan. Kalau gawe sampah, nggih saya buat di situ. Oh, nggih sak menten iki napa semen? Lebih besar lagi. Saya sukanya besar. Kan nggih, oh nggih kula kok tinggi. Kok Mbak Wahyu kok kaya isin-isin piye ngono. Becak kula tak sowan ngaten. Niku kayu kajeneng sakajenge napa nek ten ngene jenengan niku? Kayu mpring.
empring ya. Sampaan ngidul niku anane brak boto, Mbak, dan bebe pendopo. Tapi luar biasa niki saged kula saged melihat bangunan pendopo yang sudah langka niki saged diuri-uri dilalah malah saking keluarga ingkang merantau wonten Jepang itu nggih luar biasa satu poin. Poin yang kedua niki kok bisa ada nopo jenenge paguyuban Mardi Wirama. Paguyuban Mardi Wirama niku berarti lahirnya tahun ini. Tahun 60. Iya, ya, tepatnya 25 November tahun 1960 niku yang tercatat. Yang nek tercatat. Pak Dukuh wau ngendika 58 napa 59, tapi yang tercatat 25 November. Nggih. 1960. Wah, berarti nggih pun sepuh nggih. Sepuh. Nggih, luar biasa. Tapi niki berarti anggotanipun niku saking daerah mriki sedanten napa pripun? Nggih, untuk anggota nggih, karena niki kegiatan skala namung pedukuhan nggih, warga pedukuhan semoyo mawon, Mbak. Oh, ngaten. Nggih. Engkang diketuai menika dalangipun nggih. Nggih, menika Ki Sumaryono Nugroho nggih. Ki sinten? Ki Sumaryono Nugroho. Ki Sumaryono. Kula niku nambe ngertosi Ki Sumaryono Nugrohone niku angsal saking itu doa, Mbak. Muga-muga Ki Sumaryono entuk kanugrahan. Oh, nggih. Allahumma amin. Sesuk nek wis laris Ki Sumaryono Nugroho ditambahi Ki Sumaryono Nugroho Wibowo. Oh, nggih. Berarti sakniki dereng Patiyo Wibowo. Kawibawan dereng. Sesuk nek wis laris terus tambah Wibowo. Oh. Kaya ngono sakniki mawon pun Wibowo kok katon sumunar cahyane niku nggih wangun ngaten lho nek dadi dalang tur ketua paguyuban niku nggih saking anune niku aura, cocok auranya nggih leres auranya sanes aura aura Mbak aura aura dudu aura nggih sang nek cocok karo Mbak Elisa. Nggih. Oleh kula dadi ketua ya wis saiki wae sah sesuk ben diganti. Wis kesel tenan aku, Mbak. 184 tensi kuwi. Lah wong dadi ketua wae urung kok wis nandang 184. Sudah kemarin dari. Lah nggih maksudnya kan belum melampah 1 tahun iki belum kan? Dereng. Lah nggih kok wis nandang tensi 184 iki. Wah, wis. Kayak sesuk nek wis 5 tahun tensine piro? Wis kesel tenan. Pemilihanipun menika tanggal 25 September, Mbak Elisa. Nggih. 25 September belum lama ini. September, Oktober, November arep rong sasi wae urung kok isare mundur. Nggih, mundur alon-alon kok. Niku kepercayaane warga kagem panjenengan lan paguyuban. Berarti kan panjenengan niku saged ngayomi ngaten lho. Sepatus mengke tambah wonten jeneng-jenengan niku wonten nami Wibowo. Menuju nama Wibowo niku kan betul. Proses 5 tahun menjadi seorang ketua paguyuban. Ngaten lho Pak Mario. Remuk Mbak Riza, remuk. Ora Oriza ramon, ora ono kok. Mbak Elisa. Iya. Ah, iki. Iya. Mbak Elisa, kalau jelentrehke kok iso geblandang ning Oriza coba. Niki ngen-ngene ning Oriza. Niki sesuk tanggal 31 Desember niku ceritane arep gandrung karo Mbak Oriza. Oh, ngaten. Wonten mriki badhe pun gelar fragmen ketoprak. Saif. Serine nggih nika. Serine napa? Serine nggih nika. Anu, tokoh utamanya. Oh, tokoh utamanya itu. Lakone napa? Sido Pakso Sri Tanjung. Oh. Pun apal to. Ora ngerti mar jejak kuwi to. Apal, apal. Nggih, sesuk niku malam tahun baru niku ceritane kula niku gandrung to Mbak Ori, okay. Mbak Elisa. Terus onteng sing nesu niku sesuk. Terus kula nyunggi kompor nggih. Terus kula ditundung lunga. Nggih, matur suwun. Ah, Mbak Elisa, nyuwun pangapunten, ini ada beberapa panyuwunan gubuk asmoro karo podhang guling. Oh, niki Mas Anto sik nyuwun. Lajeng menika wonten request kembang rawe saking Ude Restu Simbah menika penghasil batu bata, batako, split, batu fondasi, pasir konblok dan beton kagunganipun Mas Juni, wah paring pun alhamdulillah. Matur suwun. Jane iki aja ngono kuwi kok ya apa-apa nganggo embel-embel nganggo tindian iki marake kena. Mboten napa-napa niki iso tak mbayar anu PT Dokor Suci.
ndok bloko suto blak utang. Alhamdulillah woi. Anu Mbak, manajemen malam ini tuh manajemen kejujuran. Kejujuran. Bukan manajemen bisnis mboten, kejujuran. Kejujuran lan persaudaraan. Mardi Wirama itu dikelola ada itu sifatnya sosial. Kalau sosial itu pasti kejujuran dan kepercayaan yang diutamakan. Gitu. 100, 200, 300 bayar tindut panggung sip. Tindok kursi, yes. Alhamdulillah. Mbak Elisa ora mungkin arep kerso nampani. Wah, kena nganti kerso nampani kuwi. Ora ngono. Lah iso malah nambahi ngono. Monggo malah umum masaku. Dipinangani. Nggih, niki wong nggih wonten pamundutan, pangapunten untuk yang di rumah ada yang streaming, Pak Putra Dikari Gino Bolodewo dari PKWL yang baru menyimak tadi sudah merequest dan mentransfer untuk Paguyuban apa Padepokan ini ya? Paguyuban, Mbak. Nggih, Paguyuban menika 700.000 mangke kula haturkan ke Mbak Wahyu Krisnawati, tapi alhamdulillah. Tapi pamundutanipun niki wau pelok, Pak Dikari niki namung slendro wontenipun niki menyesuaikan dalangipun niku nggih senenge slendro dilalahi. Dados waduh, Jan. Anu no, sesuk tak ajari. Tak ajari suluk pelok sesuk. Gundulmu atos. Akin mau kok minggu kotean bae rumah sakit. Mbak Elisa. Mbak Elisa. Kali pertama agama Islam masuk Indonesia itu. Iya. Masuk lalat dan Jawa itu. Okay. Gamelan cuma slendro. Oh, awalnya ya. Awalnya jadi ini memang dalam rangka menguri-uri. Iya, gitu. Jadi wau pas nganu rembuk pesanan iku kula dakwah. Dadi mboten rembuk yang sebagainya mboten luar biasa jenengan telat. Oh, nggih. Mboten ngangge prolog mboten napa-napa nggih. Nggih. Tetep dakwah. Nggih. Monggo gubuk asmoro podang kuning kalih kembang rawe monggo dibagi-bagi ya. Siap. Pak Putra Dikari monggo nanti monggo diganti boleh ya, Pak. Tadi yang mintanya tak enteni versi Narto Sabdo kalian Lewong Bu Prastiwi nanti monggo di saya dicatting aja nanti kita haturkan. Yang lain. Oh, Lewong Slendro saged mangke Bu Prastiwi. Iya, monggo. Nggih, gubuk asmara niki ngangge bawa napa lajeng ya? Weh, bawa panjenengan iki diaturi. Matur nuwun kanca-kanca dari Ratu Boko hadir, matur suwun Pak Sawor nggih. Hadir kanca-kanca streaming warga laras Dalang Seno sing biasane dodol tahu, Bu. Laris nggih, Bu. Iya. Terus niki nganu Mbak Nun Sewu sing bakul dialihkan ke sana sama pemuda-pemuda, terus parkir juga diatur sama pemuda. Pokoknya terima kasih kanggo kanca-kanca rincang-rincang pemuda-pemudi. Kang sudah membantu. Iya, nduk iki soalé ya iki. Terima kasih sekali. Bintang tamune Mbak Elisa. Mula njaluk ngapura kagem sedulur-sedulurku sing bakul umpama rada adoh saka papan pagelaran. Muga-muga tetep laris nggih dagangane. Amargi ingkang caket papan pagelaran menika kagem penonton. Dados disentralkan untuk para pedagang itu agak jauh tapi di ruas jalan utama masuk. Nggih, tadi pendopo saya sudah menikah. Lewat dan memang rame, Pak. Banyak yang beli, banyak yang apa? Di sana perekonomian bisa berputar di sana. Matur sembah nuwun. Semangat yang di sebelah sana bisa mendengarkan ikut menyimak via sound system. Siap. Terus niki saking senenge kula nggih diparingi rokok sing maringi sinten kula pokoke matur pun sanget alhamdulillah. Okay. Masuk kota. Kok njuk dibak dhewe lah kancane sik cangike. Semua sudah, semua oh, sudah. Ngatan. Termasuk Bu Prastiwi, Mbak Neti juga saya kasih rokok. Nun, lha kene ana Nun. Monggo Mbak Elisa. Monggo Mbak Elisa. Nyingkar nyingkur elok wiwitane nyingkar nyingkur iya lingsam yen ke yen kemutan yen kelingan ki isin ya Mbak ya. Kemutan itu apa? Kelingan. Oh, bukan beda. Oh, salah persepsi berarti ya. Bukan ngemut. Bukan ngemut, kemutan. Bukan. Yeah.
Iki neng pendopo lo Mir. Iya. Ayo. Kemutan. Moga Mbak Elisa. Kemutan. Lelampahan kangga wuri oh nggih mboten asing menika nggih wonten Mbak Galuh Rakasiwi nggih Mbak Elisa oh wonten sing nyuwun lali janji ini di tari cah gede dua ruang, alhamdulillah, satu cukup. Wes, mbak kositi, melumpok ya pak. Laris, alhamdulillah. Sanggung melunasi apa-apa, ya sound system, ya tarum, ya. Menika, saweran menika saged kangge ngedukke tensi mbak. Oh nggih. Oh tensine munggah terus. Oh nggih, nyuwun tulung nggih, mingki meniki saya tambah saya tambah. Monggo badhe nyawer, monggo enggal-enggal kangge ngedukke tensine. Sekal 180 muduk 170 yeah. Tambah 100 muduk 100 medun malih saya oke saya medun iki mangke alhamdulillah tresno tulus nadianengku buk asmoro ya Pernah apa? Tanpa
Sing duwe gubuk asmara menika nggih rawuh. Mboten gak tatin Mas Tulus. Oh, datang kok. Heh iya. Pian matur suwun. Are Pak Baron. Nggih, Mbak Tatin, Mas Tulus. Mbak Tatin, wah, Mas Tulus. Nyaket mriki, Mbak. Mas. Mriki matur suwun, wah, Jan. Iki lho, duwe kanca sing setia iki ya ngene iki. Bener-bener. Nggih, nggih. Alhamdulillah. Nggih. Pokoke terima kasih. Kok ya teko ya, Pak? Padahal sambatan. Lah iya toh, malah teko toh. Kok do selo ya? Sen tak dungani kok, sen tak dungani tanggal 18. 18 November muga-muga bintang-bintang iki ora nampa aku. Iso do rawuh ning dalem kaboyeman. Kaboyeman. Matur suwun. Ayo engko diaturi munggah panggung Mbak Tatin. Sing dereke sapa, Mbak? Mbak. Wonten Pak Tulus, wonten Pak Baron. Oh, niki saderenge Mbak Tatin kula pengen malahan duet kalih putrane panjenengan, mbok menawi. Loh, sinom napa sing saged nembang? Mengke saged kalih kula wonten mriki nembang sareng. Oke, okay, Mbak Sinom, dene Mbak Sinom. Turuk, turuk, turuk. Ayo, Nduk. Ayo. Gak apa-apa, ayo sama aku, kor-kor aja. Oh, sesek. Oh iya, gak apa-apa. Pak Sumaryono versi saset nih. Iya, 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 gini-gini. Wah, Jan. Mbak Elisa, Jan-Jan ini kulo niku samar loh anak kulo sinom munggah niki. Pripun. Kalau wingi meniko, wonten bangku pasinaon meniko sakit. Oh, nembe sakit. Ada radang tenggorokan. Oh, jen. Nah, saya ini tak tari. Iso nembang ora cahayu. Sak larik mawon mboten napa-napa niki. Sak larik wae. Napa nggih istilahe lenyeng kuyung nggih. Setitik wae umpama iso. Mawon. Ya. Nggih. Oh, ya. Alhamdulillah. Ngaten kula seneng yen ndelok storyne Mbak Sinom. Wong ya udah mau nguri-uri budaya Jawa niku pun poin bagus ngaten. Mbak Mbak Lisa. Nggih. Nak Sinom niku manut banget kali bapakne. Sing ngeyel niku sik nomor loro. Sik jenenge Kandi nak ngundang kula niku mbok tangi mir ngoten niku lho. Biasane ngaten niku anak nomor 2 niku sing paling wani, sing paling ngayom. Daun niku anak nomor 2, saya tuh juga anak nomor 2. Nah, jadi emang jenengan Daun. Nggih, biasane ngaten. Turun mbokne persis. Tangi mir mir ngono kuwi. Mir mir. Nanti ini ya, apa? Podang kuning ya. Sinem nggih. Coba satu larik dua larik enggak apa-apa. Sing nadane kira-kira anu dipilihke sing tekan Mbak Elisa. Nggih, niki rendah kok. Nggih. Nadian. Sing nadane ayo Nduk. Main aura bintange Mbak Elisa nempel ning sliramu. Ayo. Ini aura bintangnya kuat ini ya. Aura bintang. Yo, monggo. Nadian wujude mung peksi. Yo tepuk tangan. Tepuk tangan untuk Mbak Sinom. Ibu-ibu ini kita punya generasi muda loh, penerus. Nembe radang ye dimaklumi. Enggak apa-apa dua lari aja boleh. Ini apa aku yang tinggi aku ya? Terima
semake. Nah, ngono kuwi lho. Bombonge bapake ya ampun. Ning niku ngono. Karo senyum-senyum dhewe. Rada lara dadi jane wau pegah munggah pandung panggung terus kula pliriki niki terus munggah. Takut toh, takut sama bapak napa Mbak Sino? Nakal niku. Oh, bapak niku nakal. Nakale pripun nek biasane di rumah sok didukani ngaten kok pripun? Po ngece, po galak. Oh, galak. Nek kalau ibu galak sinten? Bapak. Galak, galak bapak. Galak dasmu. Pak Dasmor. Dang tenar. Mbak Lisa. Nggih. Sino meniku mirip bapaknya napa mamanya? Campuran ning kathah bapake nek niki. Niku le gawe pas peteng-peteng. Kok ya apal sing iki ping gawe piye sing iki sing gawe piye ngono kok ya niku anu Mbak manten anyare pecah nika pas gempa. Oh pas gempa. Gempa nggih. Oh mula. Nggih, dadot bulan madunya itu di tenda biru ning kidul omah. Asli Mbak. Jenengan kok ngertos apa ngindek? Mboten kula niku kalebu sing awan bengi esuk sore niku bareng niku. Oh ngerti ngertos nggih. Dadi untak-untek ten tenda biru kok nggih ngertos. Yakin sumpah. Kula niku jane wegah Bu Wahyu sing nafsu. Oh. berarti ana gempa lokal lho ning tenda. Alah. Lelakon. Nak si Kandi niku rada putih. Kandi terus si Siam Laras niku putih wong niku le gawe ning Jepang. Oh. Wah, oh, beda ya. Iya, 2017 nggih nang Jepang. Oh, nek ning Jepang mayang teriko to, Mbak? Mayang teriko ndulalah nginep ning hotel rong dino. Ah, kula nak kesel to. Nggih. Bu arep turu. Sik to, Mas. Nah, dhek. Sing ngejak malah ibuke to. Nggih. Niku sing ngejak ibu. Rene-rene to, Mas. Ngene to, Mas. Masak sih kok ora ngandel. Iya, tenan. Wahyu sing ngejak. Terus saat ini gandeng kulo niku umure 49. Terus saat ini kulo niku wis ora tau nopo apa napa. Wis wegah. Ndel ngono. Delok wong ayu-ayu niku kulo sepet. Kulo paling senengi delok Prapti. Oh, kowe nek ora ditulungi karo Mbak Prapti ora ana godhokan kowe. Iya, matur nuwun. Ayo iki piyayi kuwi merantasi ya. Iya. Nuwun nggih Mbak Prapti. Matur suwun. Nuwun Mbak Prapti. Mbak Prapti, Mbak Retno, Mbak Cila. Mbak Retno, ya Mbak Cila, matur nuwun. Mbok Diase bojone kotrek. Ewang-ewang. Yo Mbak Sinom. Monggo. Yo Mbak Sinom lagi. Ibu bunga enga. Ya. Nyanding bisa dadi tombo. Luar biasa, makasih ya Mbak Sinom ya. Enggak apa-apa kalau aja sini dia ya, tapi udah berkahi apa kasih bawa udah seneng bapak sama ibu wes bongo. Oh bongo. Bangga. Nggih, nyanyi sekalian siap. Siap mboten? Piye? Siap. Ya pokoknya aja dipaksa ya nduk nek pancen radange durung iso. Nggih, mari tenan yo sak tekane. Yo yo yo. Yo. Iso awan ning omah wis ora krasan kaluyuran anggolek
iseng tak sayang. Mubang-mubang minderangkan ku ngelei orang rasa esok awan ganti bengi mbak Sino. Mane-manyankan lio kang nyawang kliang-kliang tak sawang menclo sinom. Senajan to rada serak-serak mergo radang nggih. Walah lah ya disamoni bapake ndak tak ketok-ketoke. Alhamdulillah wis. Senom. Nggih. Nom. Ya. Oh, bapak anak. Wis. Malah gayeng kok ya. Sesuk tak bagai nok, nek pas dum-dum. Yeah, menika dilalah wonten rawuhipun Mbak Tatin Lestari Handayani, Mbok menawi saged nyawiji nggih Pak Mariono. Oke, sebentar. Ya, sebelum Mbak Tatin naik ke panggung yang sangat sempit ini.
sangat kok sampun. Kula ngaturaken gunging panuwun rawuhipun dateng Mbak Galuh. Niku juga calon DPR Pak Susilo Nugroho SP juga rawuh muga-muga sing padha rawuh sing padha jago dadi jago mewakili berbah amin. Tidak ada tendensi apa-apa. Padha jago dadi jago niku pripun? Sik kula anu Mbak, kula niki kula benerne, kula niku dadi wong tuwa. Anane ngamping-ngampingi sing rada bluk niku. Pripun sing bener niku pripun to niki budaya pentas wayang ngaturi para-para ya saka perangkat desa nggih saking kepolisian nggih sedaya bahkan semua caleg kita undang. Nanging kangge mriksani kangge nyekseni wontenipun pengukuhan. Dados boten wonten unsur politik. Sedaya kula dongaaken ingkang sami nyalek insyaallah benjang saged dados DPR. Allahumma amin. Amin. Nggih. Ora dadi jago, jago saiki wis dadi. Aneh-aneh wae rumangsaku. Mbak Elisa. Wes rintip-rintip menyusun kata-kata niku mopon. Piye carane lho malah mirah. Mbak Elisa. Tadi ada pemotongan tumpeng nggih. Terus tak mangan dhisik. Dalang kok dahar. Wes. Nggih, menika wonten dawuh napa, Pak? Pokoke matur nuwun panjenengan ngaturan ben arah lenggah riyen kita ngurmati dulurku sing saka Sentolo. Eh ya kersa rawuh ning kene tak dungake do tampa malah do blong. Mbak Tatin Lestari Andayani turuk turuk turuk. Monggo katuran Mbak Tatin ngelegani sing ngelegani sing ngempul. Ho ya. Ayo sing ngempul sing cetok. Ajar pengendangnya kurang ajar. Ya. Trembelane tenan. Iki sing ngendang iki wah jan. Rumangsaku kok ya kaya mbuh sengit, mbuh pengagum ora ngerti le ngendang. Ya ngece kuwi mau ngece to. Oh ngece to. Mbak Tatin selamat malam Mbak Tatin. Waduh. Sik iki. Cek sek sek. Nggih. Muni Mbak. Cekeng dalu Ki Sumaryana. Ya. Kalian Pak Murjiono. Yeah. Murjiono Nugroho. Oh, wibawa. Wibawa. Mendingan derek remen nggih. Amin. Mas Mariono. Nggih, Mbak. Kok aku ora mbok undang, Elisa mbok undang. Nah, wis, pon niku nek arep duka sakniki. Maksudte piye kok dadak dipindah-pindah iki? Aku ya selo lho iki. Pon monggo. Ngene ya Tin tak kandhani. Ngopo? Aku karo sampeyan iki lek kekancan wis suwe, apa meneh karo Pak Tulus, ya toh? Aku malah udah aku sih mbok kon rene. Gosek to ora bebret wae. Salahe mau digawe kok ora undang-undang. Jane mono aku ki ora arep ngentekake bintang tamu. Ning ketoke aku kok duwe kanca bintang-bintang ya to. Kok ndelalah jadwale Mbak Tatin iki kebak kabeh ning ketoke aku sadurunge wis nyantet ya to. Tanggal 18 November muga-muga ora apa der. Nah, terus WA telepon Mbak Lisa iki ndelalah Mbak Lisa iso. Lah aku yang ngaturi panjenengan ya ora enak to ya. Terus apa bedane aku karo Elisa? Bedane ono? Apa? Jenengan lemu Elisa ciut. Lho, J
Justru aku sing lemu ora mbok kon. Aku nak karo wong lemu ki ora pati nganu, wedi nek karo wong lemu. Ketoke nganu. Apa? Lemu karo ora lemu tetep padha wae. Ora beda. Aku ki pekewo ya Mbak Tati arep ngaturi panjenengan iki. Wah, jan. Yo nek Elisa ora pekewo. Lah aku kan cinta karo Elisa. Oh, berarti saiki wis ketemu masalahnya, dadi cintane karo Elisa karo ora, aku. Ora, ora, to aja ngono ki to aja ngono. Aku ndak ra penak. Lah kok nyangoni kuwi lho Mbak Tatin. Oh, berarti nek nyangoni aku ki po ya akeh po piye? Oke, jenengan karo Elisa. Sing ngomong sapa ya ora. Ya mong aku mbok kei segowe arep kok ya. Sing ngomong Prastiwi. Ha ta Prastiwi. Kok ya isa-isane mantuk lho. Mbak Tatin, pokoknya bahwa tidak mengurangi rasa hormat kalau orang ngaturi penjenengan ini karena penjenengan yos, alhamdulillah sibuk iral ya, luar biasa. Ya, keting ya malam imbang, hari ini. Imbang-imbangan iki karo. Iki tunggal dene sing wedok barangnya. Ya. Wes. Ayo lingguhe jejer lho nek nyinden iki kok ora. Canda kabeh iki. Ora omong rapi e. Oleh omong yo, ayo omong. Ayo wangsuli Mbak Wahyu, wangsuli men anu, men clear masalahe. Sehat dulu Mbak Tatin. Iya. Yeah. Sehat. Tunyo wetin nak hati-hati, yo. Dijelaske. Mboten ngoten kan rencange kathah. Benjang lan digawe niku terus enten dados gentosan. Kan kula ngoten saniki Mbak Elisa, jeneng siap-siap jeneng dereng giliranin jenengan. Ora ding, ora ding. Ora. Ngapusi. Berarti salah kowe rene, Mbak. Salah. Sesuk meneh. Ha, sesuk meneh aku wis ora ana acara ngene iki. Kok ora kompak to iki? Sarana kowe Bu Wahyu kowe. Alasane kudu kuwi ya, Mbak Wahyu. Apa-apa arep disalahke aku, atek apa-apa arep disalahke aku. Lah ngene iki lho sing tak karepke iki seneng aku nek do padu iki aku seneng. Padu seneng to? Seneng. Seneng bar padu yo. Ngoten, Mbak. Dados benjang tesih wonten. Malah dados panjenengan dereng dugi gilirane benjang. Oh, sesuk areke apa, Mbak? Kangge enten pokoke supitan. Sapa Mas Mariana? Supitan aku. Atau adek Mas. Matur nuwun sangat rawuhipun Mbak Tatin, Mbak Elisa. Nggih pokoke nderek remen iki apa Mas jenenge pengukuhan paguyuban Mardi Wirama. Nggih, mugi-mugi war apa paguyuban Mardi Wirama Mbak Tatin. Nggih, niku mugi-mugi tansah ngrembaka, tansah rukun, ampun. Ampun cerah. Amin. Ngapa? Kowe golek sing ngegonget mau diantu-antu lho, Mbak. Wes sisa smita gubuk asmara genah ora. Nang ngene ya wani po iki. Nang omahe dhewe wani. Ora wani. Wedi. Bojone ana, bojone galak. Asmara ki bojone loro. Siji parni, loro bakule mentrok. Pokoknya matur nuwun ya Mbak Tatin, Mbak Lisa, panjenengan iso rawuh ning kene lah iki. Anane wayang ini mergane kula niki didadekke ketua kesenian ngoten niku. Terus kula gawe reko-reko yuk sok pengukuhan terus wayangan. Lha ternyata biayane membengkak. Ning mboten kula ikhlas lillahi taala karena ini adalah ibadah dari saya. Sedekah kagem kanca-kanca lan sedulur-dulur. Masyaallah dusa. Sedekah diomongke. Jadi ra ikhlas bisa. Ikhlas. Ning sedekah kula ya ming pisan iki wae. Kapok ya, Pak. Niki sinene gak mboten gelungan e. Mboten. Ngirit-ngirit. Nak gelungan niku kula cok bayar 600. Oh, nek jilbaban? Nak jilbaban niku ming 75. Ning wong wonten sing ngomong, aku tak bayar piro? Ha 75. Wah, asu ngono. Ayo, iki streaming lho, Nduk. Tiga huruf aja ditokke. Oh ya lali aku. Alah ning ngomong biasa muni. Tiga huruf aja ditokke. Paling ora diganti nek armuni kuwi aku selalu untukmu. Ngono lho. Wedo wae. Ya matur nuwun Mbak Tatin. Matur nuwun Mbak Tatin pun berkahi. Ndi Mas Tulus? Mas Tulus ndak ndi? Pun mboten ngerti mblayang ten pun. Jajan sempol. Niki mengke titip rokok kangge Mas Tulus nggih. Napa rokoke? Karo Mas Baron. Mas Baron 76, Mas Turus LA Ijo. Di beda. Niki wonten sing ngersake kembang rawe, jane nganu napa sing disuwuni niku mboten wonten sinten-sinten ping Mbak Tatin rawuh to Mas. Ora ngerti ora tak undangi. Lah ketoke rawuh. Waduh, ngetokke biayane aku.
Ora Mbak Tatin kira ngono kuwi sipate. Padha karo Mbak Elisa, nak sambatan mesti rawuh. Ning nak misale job-job sik gedhe iki kadang cok ora rawuh. Ning yo ditampa, heeh. Maringi lelagon kembang rawe Mbak Tatin. Oh nggih, sarang-sarang kalian ibu-ibu niki nggih. Mboten panjenengan mawon. Ibu-ibu niki kula pun jelele, nyawang pun sepet lho. Lah terus kalih Mbak Elisa. Mbak Elisa pun wau pun tigang lagu. Tolong lagu. Iki yo paling ora ning kene nyumbang ngono lho. Nggih, pun berkahi rangetan sepisan Mbak Tatin. Nggih. Nyumbang lagu-lagumu kan larang to, sak suaramu wis 3 juta. 3 juta sampai 4 juta. Nggih, wingi ning Rio 20 e. Oh. Iki doyan ndek apa? 20 juta. Ana wing ninggali, wis kecil ning ora usah ditinggali. Ditinggali nganu lagu wae aku. Monggo jumeneng. Ayo sa, kancani sa. Ayo jenengan dhewe. Eh to. Aku kira tak undangi lho. Senani wae. Ya iki critane Mbak Tatin tanggal 18 iki dikon Mas Mariano ora kok aku dikon lho. Berarti wah iki dem-deman ro aku apa ya iki Mas Mariano iki kok ora ngaku. Ora yo ora tenan aku. Pekewuh ro Pak Tulus. Pekewuh aku. Karo si mbok boyem wis kaya mbokku dhewe kok aku ora dikon iki maksud lho. Sesuk aku tak mayang ning gunamu. Nah ngapa acara apa? Ya Tulus arep rabineh to. Nek rabineh ya ora nanggap jenengan to ya. Nanggap sapa? Ya ana lah. Oh iya. Monggo Mbak Tatin. Nggih Mbak Lisa. Nggih. Nggih. Iki wujudane kaya ngene kon ngadeg meneh. Ora apa-apa cantik kok tetepan. Ngapunten nggih Pak, nggih niki karena dalange rodok petuk dadi kan nganu kon munggah iki kon ya sak anane. Gene nek ora danten ya ambyar kowe. Eh, jak jarene bar muni cantik kok muni ambyar. Oh, cantik Dik, cantik ning ambyar terusan. Nek duanten wayune ora umum nggih, alhamdulillah mugi-mugi jenengan karo Mbak Lisa ya tetep laris, tetep payu. Nggih, jenengan nggih ugi nggih. Kula laris mawon, mboten usah payu. Laris mawon. Eh payu mawon mboten usah laris. Payu mawon. Iya, sing endi? Payu. Ya payu ya laris. Ora pengen laris, payu wae. Kok ora pengen laris? Apa bedane payu karo laris? P karo L wis ngoten iki. Ayo Mbak Tatin, monggo. Nggih. Monggo Mas Wahyu. Pengacu. Iya. I can't.
matur suwun Mbak Tati, matur suwun Mbak Lisa, Mbak Alisa. Jan le gayeng. Iya. Kandang kukut. Arep ndi? Lah piye? Tak kira arep kundur engko sik. Ya ora bayaran ki ya wis siji wae. Lah nek kene jan jujur terus terang iki adalah motonya Mardi Wirama. Dadi ya ngono kuwi jan. Ya kan bayaran ora bayaran sementing mangkat. Iya. Mbak Tatin matur suwun ya. Terima kasih ya Mbak Tatin. Mugi-mugi lancar rezekinipun. Nggih. Menika wau wonten pamundutan saking Pak Putra Dikari. Dilala mintanya angenteni tapi juga pelok Pak. Ini saya ganti aja pakai lagunya yang Selindro Songo mengke. Tin. Salaman. Terima kasih ya. Ora iki diteneng kene kok lek kaya kowe buri. Kok lek pede ra nggo dhuwit to. Ayo aja. Rasah matur nuwun ya. Panjang umur sehat walafiat. Ya, laris. Alah nganggup. Iki ngene iki apa to jane? Ngene iki apa to? Jane napa ning iki? Love. Oh, love. Tak ora njaluk duwite. Iya, matur suwun. Heeh. Yo sambung nyang gara-gara, Nduk. Wah, mengko dhisik iki. Matur suwun. Ono isih ono panjenengan. Iki ono sing nyuwun lali janjine iki nuwun sewu kudu diganti karena lali janjine iki pelok terus diganti apa monggo. Nggih, niki sekalian menangkani transferan Pak Putra Dikari niku wau mawon nggih. Napa, Mbak? Diganti aja. Napa ya. Kadung tresno mengke okay. Kalih Mbak Wahyu kalih Mbak Neti saged. Okay. Terus nanti lewong buat Bu Prastiwi nanti bisa pakai selindro bisa. Oke, okay. Ayo Mbak Neti sama Bu Wahyu. Oh, mangga. 11-12 iki. 11-12 terus si Tatin kemu 10. Mbak Tatin matur suwun Mas Tulus, Mas Baron. Nah, nggih, Mas Tulus ngatos-atos menawi kundur mangke Mas Tulus. Urung kundur kaya ana angkringan ning kidul. Oh, nggih, nggih. Mangke menawi kundur. Sebayare aku wis beres. Monggo menika Mas Andi pun lari siang ringanipun. Mugi-mugi laris. Napa menangkani napa? Putra Dikari Pak Gino. Pak Putra niki, Pak Putra Dikari niki kula ganti nggih, kula ganti kadung tresno. Wis transfer to, Mbak? Sampun di tempat saya nanti tak kirim tempatnya Bu Wahyu 700. Tempat saya aja. Oh, beda ya? Oh, enggak apa-apa. Tempat mana Bu Wahyu? Ra duwe jare ra duwe. Wah, terima kasih Pak Putra Dikari. Dino Dikari nggih, matur suwun barokah amin. Heeh, monggo. Lamat wis katon tejane bombrok engkat tenan cerong aduh wirakane sinawangkan ambo seni yen besang mutmi bacaan ne
janjine iki mengko diganti liwung ning sadurunge liwung aku rikala rapat wis nate matur Pak Budi Sudarmo kudu munggah ning pepanggungan. Oh nggih. Oh nggih. Menika penasehat, Mbak. Menika penasehat. Nggih. Sesepuh, sisa-sisa kepengurusan Mardiwi Romo yang dulu. Yang dulu. Nggih. Monggo Pak Budi. Salah satunya Bapak Ustaz Budi Sudarmo. Pak Budi. Monggo Pak Ustaz. Monggo Pak Ustaz. Turuk. Lumpang tak tung det. Monggo Pak mriki tenan. Mane. Tok. Nuwun Pak Ustad, nggih kados pundi sehat Pak Ustad? Alhamdulillah. Jombi dengan periksani ngajeng Pak Ustad. Alhamdulillah, ingkang sami periksani kathah. Nggih. Menika anu Pak Ustad, nyuwun pun berkahi badhe nyekar menapa, badhe ngendika menapa kasumanggaaken. Ketoke liwung ya Pak.
Mboten sah ndonga ndongane pun swisan mau mawon. Sakniki nyekar napa badhe gulung-gulung saged. Oh njenjengit. Kok gulung-gulung. Badhe nyekar liwung kok gulung-gulung. Yeah. Monggo badhe monggo Pak Ustaz. Kula badhe matur nyekar sinom. Nggih. Okay. Mekki pun ra dicaket Pak Ustaz. Kula mbikak catetan sebab niki wonten kaitanipun kalian warga Mardi Wirama. Oh nggih. Siap monggo. Sinom, Pak. Nggih. Waduh cedhak ro Elisa iki Pak Ustaz. Heeh. Terus engko baru ki niki Mas Mariono 700 kagem jenengan. Ya. Mboten ding guyon. Monggo Pak Budi, monggo. Mardi Wirama ing samoya yen tresno bangsa kudu tresno budaya ya wiwit biyen tumeka susu sawae jembar-jembar marine lamunku ya iki ngene ya nduk Mardi Wirama kuwi sadurunge awake dhewe gabung ning semoyo yektine wis ana iya dadi saiki awake dhewe neruske para-para sing biyen bebodro anggone nguri-uri budaya ing semoyo wadahe Mardi Wirama. Ngaten nggih Pak Ustaz. Nggih. Namung kula ki janjane rada minder sebab kula ki pun mbah tuwek. Oh, padha kula pun sepuh nggih. 73 taun nek matur ki janjane wis ora tepat. Ning semanteno kagem demi Mardi Wirama nggih. Kula tetep netepi dawuhipun Pak Dalang. Ah iya nomo kudu manut. Wis tuwa, ati ditebaske. Kawe senenge wong te ngono guyub rukun kang sayang kang kudu eling kang pepang coba cakepane gawe senenge wong sak desa guyub rukun kang sayekti. Iya. Dadi pagelaran iki pancen caos panglipur kanggo warga semoyo lan sak kiwa tengene. Terus ana misi. Misine ayo padha mbangun kerukunan, tenggang rasa sosial dan peduli sesama. Ngaten nggih Pak Ustaz. Kaya logo kuwi lho. Kaya logo kuwi lho. Durine dure Ki Sumaryono sepi ing pamrih rame ing gawe. Oh. Tulisannya cilik ya? Tulisannya cilik. Monggo Pak Ustaz. Monggo Pak. Digoleki tenan ro Mbak Neti. Kencan sedap. Ati. Par mampir apa sita apa ora mampir nyun sewu cakepane wau pripun kok rada ora cetha nyun sewu napa Pak
Ustaz? Dinengane mboten gateke. Oh, mboten napa-napa, Mbak. Cakepane, cakep. Ora apa-apa, ora masalah. Mampir, Mas. Wiwit iki teko besok tegese Mardiwi Rama mulai dipun bangun pemimpin enggal niki tekan sak teruse niku niku dok apik-apik mawon rukun Pak rukun nggih sing guyub lan rukun Bu Wahyu mau senggakane kok mampir Mas monggo mampir ha ta mau nggih yo monggo Pak Budi kowe senenge wong moyo ketan bali kulan apa setia jane sing duwe bojo nanging aja lo wah jan gambangane adiku lanang Mas Solikin iki wah ya iki garwane ya wis nganu meteng oh sesuk kanca-kanca ya nyumbang Mas Solikin gambangane kok matur suwun Yong ceso, saiki wae. Oleh gurih saiki. Cepet timen. Kene wae ora njaluk kok. Kono arep muga. Matur Pak Dalang nggih. Nggih, sami-sami. Ana menika saged kula nggih, mbok bilih sak petape semboten nate layen dados kula nggih rada sithik kurang pas. Mboten napa-napa. Kula maklumi panjenenganipun pun piyai sepuh menawi badhe ngepasaken yo cok mlingse-mlingse. Pun sak ukure nggih. Sehat selalu panjang umur kagem panjenengan so masyarakat ingkang mapan wonten ing dusun Semoyo menika. Mugi-mugi tansah pinayunganing Gusti manggih kawidadan entuk rejeki sing kalah lan barokah tetep rukun nyawiji dadi siji wonten ing kelompok Andini Sakti Mardiwi Rama. Amin nggih. Semanten mugi rahayu Mardiwi Wirama sak lajengipun. Amin ya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Nggih, matur nuwun Pak Ustaz. Nggih. Piyayi wis yuswa 73 nggih. Stuwa, sok gek 73. Menika mangke Desember dados Bathara Indra Mbak Elisa. Oh, ajeng ngetoprak to? Wah, wis pokoke kudu dadi. Sesuk role aja aku kesel aku san. Wis ora iso. Gapene napa biasane Pak Mariono napa? Biasane kula niku ratu e. Oh. Gek sesuk kula niku. Ratu. Gek sesuk kula niku dadi Bambangan. Ora Bu Wahyu ora ngeblak sesuk. Nggih. Mosok gandrung dadi kok Orisa Mardono aku marep dene. Ya ora dadi. Paling ora Orisa marep dene aku marep dono. Oh. Ana Mbok Boyem. Wah Mbok Boyem lenggah ning tengen kowe Mbak Elisa. Ora penak. Ora apa-apa Mbok Boyem ki is friend. Iki Mbak Galuh ya rawuh muga-muga cita-citanya tercapai Pak yeah. Susilo ya. Pokoke cita-cita tersapa. Jane pengin tak munggahke ning lo ora kepenak ro rasa pang rasaku. Ndak dikira orasi dan sebagainya. Pokoknya wis Mbak Galuh sukses, Pak Susilo sukses, Pak Sarjono sukses, Mbah Wanto sukses, Pak Sumaryono ya sukses, sing ngempul ya gek mugi rapi yo meneh. Nggih. Iki nganu
apa minangkani sing pungkasan Bu Prastiwi terus engko Mbak Elisa pisan kas ki sesuk-esuk ki Mbak Elisa wis kudu berangkat ning Kalimantan Kediri. Oh Kediri ya wis kudu istirahat. Wah, lengarang raket. Sesuk sik nyopir aku Mbak Elisa. Sing nderekke aku sesuk. Oh nggih. Rasah dibayar ora apa-apa. Nggih. Jajake wae. Jajake wae beres. Karo diamplopi. Ya padha wae. Ah iya, ya, Mas Bari. Bu Prastiwi menika minangkani Pak Gino Baladewa. Terima kasih Pak Gino, matur suwun. Gelem ora kok abut. Nek ora gelem karo ngopo? Ah iya. Wah, iku kuwi. Ben dalang atos diwane. Terima kasih ya Mbak Prastiwi kersa rawuh sambatan. Jane sakniki tumut nganu to? Nggih tumut sinten-sinten ning kula kan sayang kali. Iya, alhamdulillah. Apa wong atos. Monggo Mbak Elisa, kita oh, kalih kula. Kita akan sama bintang. Oh, sesama bintang dong. Bintang kecil sama bintang codot. Tak kayak umpan men seneng. Heeh, matur suwun. Nggih. Niki cara slendro nggih, Bu. Wis dicoba. Lewung. Lewung cara slendro. Mujil bapan aja ngatek megol lah wisin. Ora apa-apa. Sak madya mawon Mbak Anu. Sudah menjadi wanita salehah. Amin. Ya umpama lemu megol ya ora iso diperisani saka kono. Ya ngopo? Ambing sak semeter kowe kok. Kok semeter ya punjul to, Pak. Punjul 50. Nanti bingung ya aku nak neng nak neng mobil aku kayak kok sikile ungkang-ungkang sapa ta iki aku. Tak kira boneka e. Ngger melu sak mobil aku ya prasmo wis munggah mobil urung. Aku wis nang kene. Oh, aku ngene-ngene iki aku. Kuwi nggawa Bu Prastiwi. Tak kira boneka. Boneka kok mangan wae. Monggo Mbak Prastiwi. Ayo Bu. Sampai kan sidik-sidik rapopo, Bu. Ngono luwes. Masih ngono kok. Kok sing ngajari. Kaya babi ngepet. Kaya babi ngepet toh. Bu Bayu sing kaya babi ngepet iki Bu Bayu. Kuyangane apik nak Bu Prastiwi karang. Apik opo saiki ngono. Apik tenan. Mau. Besok kondur bareng aku tak terke. Mah. Lah ngopo? Rak ndak tau nek iki babi ngepet. Bablas ning kalurang. Ngopo ning kalurang? Refreshing ben adem. Ben dingin. Aku arep ngejak sapa pasangane? Heh? Tingak-tinguk ketap-ketip. Oriza. Yo.
Saya tak gentuk barang ya. Bu Prastiwi tak gentuk barang ya. Pargoi. Pargoi. Ngerti lah ya dalangnya pargoi. Dalangnya dereng ngertos pargoi gitu ya. Dereng. Ngerti kalau bagio. Pargio. Sabtu Pandito Rangku Ibu Prastiwi, Mbak Elisa. Ya ya. Wis ngene ya, Mak, gandeng iki iki ya wis pokoke ura-ura, pokoke matur nuwun sanget kagem kanca-kanca Mardiwi Rama sing wiwit sadurunge tanggal 18 iki wis iso ngewangi nugel-nugel gawang. Nugel-nugel gawang. Pasang blincong, kuwi lek Tres, Pak Aris. Pak Aris, Pak Marno. Wah, nugel gawang saka jam 8 bengi kok tekan setengah 3. Sedaya mawon ingkang sampun paring pambiyantu matur nuwun mboten saged nyebataken setunggal mboko setunggal. Terus Mbak Elisa ya pokoknya terima kasih sekali. Terima kasih Maten pokoknya ugi, selalu kalau namung sehat. Support Nyang Kuyung dan mendoakan semoga apa yang didoakan pengajeng-ajengipun sedaya mawon saged kasembadan. Lan saged ngrembaka nggih menika paguyuban Mardiwi Rama. Amin. Wonten kalsalah lepat anggen kula matur kalih tindak tanduk ingkang kirang prayogi nyuwun ngapunten. Ya, Mbak Lisa, Mbak Tatin terima kasih sekali. Menawi badhe kundur dereken sugeng kundur Mbak Lisa. Ya nyuwun pamit Pak Mariono. Nggih, kados wis ya ming pokoke ming terima kasih aja, pokoknya selalu sukses sehat selalu. Nggih. Iki pas saya ban coba terus kok goro-goro sik gayeng banget. Iya iki lakon iki rame ngarep gayeng mburi nduk. Amin. Ayo saiki neruske laku dhisik, neruske lakon, mengko disambung ning nggo goro-goro ya nduk.